Halo Pep. Halo. Ki wong ngopo sih ngomongi bindeng-bindeng ra jelas ini? Pep, tolong tasku sing mok sile wingi dibalekke saiki yo. Oh ya. Ayo. Kuwi ngopo ya Pep? Irungmu mok sumpeli ngono kuwi? Wah, saiki omah kuwi wah ambune. Tapi mambu ngopo ya? Tempat pembuangan sampah anyar kono kae po? Heeh, gara-garane iki ngono overload kok. Saya dipindahne andi omahku. Pantes suaramu bindeng tiba. Oh, irungmu dibet ngono kuwi to. Oh, mulai yo. Wis mulai sik yo. Oke. Ora wong nganggo jepitan jemurane iki ta? Hah? Oh, Febri. Agintus mulai mau. Lah ngopo, Mbak? Dek iki sok njupuk jepitan jemuranku nggo nutupi irungnya ben ra mambu. Alah men jepitan siji wae kok. Salah iki sik dijupuk iki rame jepitane tok. Sampah tok. Wis yo tak oleh brisik. Ya. Goro-goro sampah kok sak desa dadi pokok kabeh. Pekok.